Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan kalian kula Johan Kristantoro saking GKJ Bekasi Timur. Sumangga kita sesarengan mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabdo winedar dinten menika Senin 12 Februari 2023 ing Minggu Transfigurasi. Ingkang kaserat dening Bapa Pendeta Agus Sugiyarto saking GKJ Karang Nongko. Waosan leksionari ing dinten menika saking pangentasan bab 33 ayat 7 ngantos dumugi 23. Jabur bab 78 ayat 17 ngantos dumugi 20 lan ayat 52 ngantos dumugi 50 gangsal lan lakoni para rasul bab 7 ayat 30 ngantos dumugi 30 sekawan kanti jejer gumeter soho ajrih. Ayat nasipun saking lelakoni para rasul bab 7 ayat 30 kali mekaten suraosipun ingsun iki alai leluhuriro alai Abraham Eska lan Yakub. Nabi Musa satemah gumeter soho ajrih mirsani. Merangkuli wontenipun satunggaling malaikat ingkang ngatingal dateng Musa wontening ora-ora samun ing redi Sinai wontening salebeting latu murup ing krumbul ri minangka perangan ingkang ngedap-edapi lan elok sanget. Perangan ingkang nuwuhaken raos ajrih lan geter awit ningali soroting kamulyaning Gusti Allah rikala kautus ngasto umat luar saking Mesir. Sanadyan nalika semanten yuswanipun boten saged kapitung 6 kirang langkung yuswa 70. Tereng nate pinanggih Gusti menapa dene malaikatipun aben ajeng. Napa malih nalika semanten jejering Musa namung pangenipun Imam Yitro lan anggenipun luru gesang wonten ing Midian awit nate mejahi tiyang Mesir karo nombo tentego tiyang Ibrani dikuyo-kuyo. Saking ajrihipun melajar saking Mesir tumuju ing Midian lan manggen ing riku sawetara lawasipun. Saged dipun bayangaken kados pundi giris lan geteripun Musa nalika ujug-ujug ningali suket kebesmi lajeng wonten swanten ingkang boten wonten wujudipun. Menawi Musa melajar lan ngupadi slamet saking wontenipun perangan ingkang ngedap-edapi kados punika, mbok menawi inggih sampun memper. Mbok menawi Gusti Allah kepareng badhe bendoni piyambakipun awit sedaya pandamel ingkang sampun katindakno mejahi prajuriting Firaun. Gusti Allah bakal maringi patra pecah karono sampun ngedani sesami. Nopo malih Musa nggih mboten tepang kalian Gusti Allah. Sinten to Gusti Allah menika? Menapa to asmanipun? Kados pundi pakaryan kawilujenganipun Gusti ingkang kababar wonten ing gesanging manungsa? Nanging ing sedaya kawontenaning gesang ingkang pinanggih Musa mboten ajrih lan melajar. Kelayan kebaing pangatos-atos piyambakipun nyaketi perangan ingkang ngedap-edapi kala wau. Rahayunipun Gusti Allah mboten paring bebendu kados adat saben nalika wonten tiyang ingkang sami nyawang kamulyanipun Gusti. Gusti Allah kepareng pratela ingsun iki alai leluhuriro alai Abraham, Eska lan Yakub. Saklajengipun Gusti keparing ngutus Musa ngluwari umatipun Israel saking panindesing bangsa Mesir. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun dhumateng Gusti. Dene paduka sampun maringi kawula sabdo pangantika paduka. Mugi kawula paduka sagetaken
nindakaken menapa ingkang dados karsanipun Gusti. Amin.